Pitik jago rukun tetangga. Ing dusun Sukamaju urip Mbah Marto lan Mbah Senen. Mbah Marto kuwi wong tani sing sabar. Dene Mbah Senen seneng ngingu manuk lan pitik. Omah loro kuwi jejeran nanging atine ora tau akur. Masalah diwiwiti saka pitik jago duweke Mbah Senen. Pitik jago kuwi saben esuk kluruk banter banget nganti ganggu turune Mbah Marto. Mbah Marto wis bola-bali ngandani Mbah Senen, nanging ora tau digatekke. Senen, pitik jagomu kuwi lho, luruke banter banget, aku ora bisa turu, kandhane Mbah Marto. Lah kuwi pancen suarake pitik jago Marto. Yen ora seneng, ya tutup kuping, bales Mbah Senen. Saka kono, saben ketemu mesti patu. Mbah Marto ngarani sak Mbah Senen kuwi ora ngganggu, dene Mbah Senen ngarani Mbah Marto kuwi wong sing rewel. Ing sawijining dina, Mbah Marto ora panas, awake lemes lan ora bisa nyambut gawe ing sawah. Mbah Senen krungu kabar kuwi, banjur teka ing omahe Mbah Marto. "Marto, kowe lara apa? Ana sing bisa tak rewangi?" takon Mbah Senen. Mbah Marto kaget nanging banjur mangsuli, "Nuwun sewu Senen, aku mau lara panas biasa." Mbah Senen banjur nggawake bubur kanggo Mbah Marto. Dheweke uga ngancani Mbah Marto nganti mari. Saka kono Mbah Marto sadar yen Mbah Senen kuwi sajatine wong sing apik. Sawise mari, Mbah Marto njaluk ngapura marang Mbah Senen. "Senen, aku njaluk ngapura. Aku wis salah. Aku wis ngarani kowe sing ora-ora," ujare Mbah Marto. Mbah Senen mesem, "Wis, ora apa-apa Marto. Sing penting saiki kowe wis mari. Ayo padha rukun meneh," bales Mbah Senen. Wiwit kuwi Mbah Marto lan Mbah Senen banjur rukun maneh. Pitik jago tetep luruk nanging Mbah Marto ora kaganggu maneh. Saka cerita iki bisa dijupuk amat yen tetangga kuwi sedulur paling cedhak. Senajan kerep padu, nanging ana masalah kudu padha tutulung. Rukun tetangga kuwi penting kanggo njaga ketentreman ing masyarakat. Aja nganti perkara sepele ngrusak paseduluran. Luwih becik ngalah timbang padu. Amarga rukun kuwi luwih becik timbang geger.